golek gedang klothok, gawe dodolan rujak. Penggawean opo ae dilakoni kabeh ben cepet sugih. Kuku kuku. Dodolan rujak, gawe gedang klothok. Haha, sik. Lah apa gendut iku dhewe anakku niku? Wong ya kurang duwe bojo kok tenger-tenger ijen ngono kok wong gendeng. Parani ae. Dut. Apa men? Kaget aku, kaget. Kono kate nandi. Golek gedang klothok iki lho, Dut. Kon timbangane tenger-tenger nak kene mending melok aku. Nak kene kon koyo wong gendeng ngene. Gedang lutuk nandi. Aku nak kene iki mau saking golek hawa. Tengah-tenger. Pala ngono. Ya wis, nek ngono melok aku ae golek gedang klothok. Ayo timbang tenger-tenger nak kene. Ae kono buru apa aku? Lho ya apa? Tak buri gedang klothok. Oh, kaya apa gedang lutuk men? Ngoleh sirahimu iku ah. Lah iya. Wis landut ayo, sono wangi aku iki. Walah, wis ayo. Nah, lak ngono ah, cur. Gak ketok John Blas ya iki mau ya. Iya, padha aku ya gak ketok blas mau. Paling kerja enak paling dhek. Oh, mungkin. Wong aku ae rono-rono aku mau gak kepetuk blas, biasa nak mburi, nak sawah. Iya, padha wong ora narene hak petuk blas. Nah, ndi arek iki? Oh iya men. Kon golek gedang lutuk kaya apa? Ngene lho, aku iki kabeh dodolan rujak, makane aku golek gedang klothok iki. Kon lho dodolan rujak lho iso ah. Lho. Mati suket. Ya apa sih sampean iki? Ya nyoba-nyoba. Ben kok bae rame ya lumayan dodolan terus. Mending tadi kolektor po. Nah, lah iya. Ngene lho. Usaha iku aja mek situ, usaha iku sing akeh ben duwe iki ngalir terus cepet sugih. Ngono. Ya. Tuh. Iki ku karanganmu Acon. Lho, ya apa? Ya kudu. Lah, karangane pangeran iki. Terus iki apa terusan? Ya wis dicoba ae lho, pokoke gak sing ndelok ngono. Niki nyalai pelaturan. Ya gak apa-apa lah, pokoke gak sing ndelok. Ukur iku to ukur. Lah iku Ndut, iku ae ndek lho, nyekur. Niku aja ngawur, kita niki sapa? Oh salah Ndut, jenenge usaha iku ya ngene iki. Wis gak apa-apa. Iki ae. Ndut, ide. Kocolono tapi aku. Kok gak kenamu? Ya ngene iki jenenge kebon. Ayo kocolono. Ngono sing duwe ngene iki, kudu cepet. Sik tak coplok sandalku, engko wedhi anu iki, lunyu. Ndut, kocolono, Ndut. Wes iki gak kenamu Sik angel iki tak gawe ngene iki. Oh, jenenge iku men. Oh, tak kene lampu iki. Kocolono ning temen. Wes. Keplok kok iki. Men, suwe. Lho, tenang ae iki jenenge usaha. Sabar. Saya iki ya akeh ngene iki. Aduh. Damput. Kok boculno Ndut? Oh, kok niku konyok gendeng kok. Ya apa sampe diculno Sepurane men kok lamu lho. Ari teh goncek, ben kono. Oh, niki konco digawe jur-juran tok. Wis, meneh gak ngejawabmu maneh, Ndut. Oh, kok ngene ceritae. Oh, sepurane men. Tak tolong. Ngene ceritae bahasa kabeh aku iki. Kene lamu rek. Wow. Gatel kon iki. Kok tulo maneh sih? Aku gak betah men. Wes, paling grek men. Wis kon nyikir sik. Kon iki wis meneh gak ngejawab maneh aku nek ngene ceritane. Mulai sik. Wono ae kok. Ndukur dhewe aku. Andi buruane men. Buruan to belek ah. Gak oleh gedang situ. Tok ngene lho. Ayo nak aku ono buruane. Iki lho, ya gak delok ta. Wis ngene. Gelem rokok. Yo gelem. Aku nungguin ae. Aku sakno ndelok kone. Sakno tembelek ah. Wis kok ngene sakno. Ya gak sakno kon iki. Kok kene lho nggo. Iki lho, rokokan. Tak nandok kon men.
Oh, tembelek. Wis yang lalu biarlah berlalu ae. Berlalu matane wong sik tas ngene kok berlalu. Oh, kudu lho kaya ngene arek iki. Dot rokoke. Surabaya kok mulai met kayak ngising kok kayak nih penyising. Kak ngono, kan usaha kok njuk kedange uang sih. Yo iki akibate aku cokoti lamuk kabeh. Lho, gak ngono. Ngene lho, iki ku ngene pangeran. Lo sapi jopo. Sopo? Walak rek mulai kerja lali gak tuku sak tuku es ngene mak kono. Lho, lapo arek-arek nak kono iku? Dudut. No, condut. Ayo dibikin arek. Kon niku lho ngomawur, kanca dhewe lho dibikin. Oh, gak ngurus, aku ono koncone. Kon gak ro ah, delok lakuanmu. Oh, kademen dhewe aku. Ya apa? Ari deh, coba tak. Ah iki lah arek cuy. Oh, tak kira nanti mau. Kate mbok bikin ya apa? Wis salah. Ikut ono aku ae. Cek angel Tel. Anjir. Emang ngono kan iki. Ari itu emang ya apa? Waduh, kok kebablasan. Wis, ngono ya, Dut. Bener. Iya, bener wis. Wis. Ono arek-arek yang mene nak kebon iku. Met, kenapa nak kene surup-surup nang kebon? Ngolek gedang klothok iki lho. Lah kok ambles aku kejebur. Iki lho delokku lho. Oh alah makane to, surup-surup aja nak kebon, kena akibate. Lungguh con, teko-teko ngoceh ae. Lungguh. Wis, lungguh. Ke opo gedang klothok? Kayak dodolan rujak iki lho, Con. Ngolek gedang klothok. Wis tak dukung muga-muga laris. Didukung matane wong sitok e goro ngolek. Wis jupuk omane kono lho, jenenge usaha yo ngono iku. Mesti akeh tantangane, gak opo jupuk omane. Niku nggo cele gedang lah apa, Ndut? Apa aku lungguh terus pegel linu iki kowe. Wong kon gorong ndek pojo kok linu sih. Lah iya. Kon iki, Con, teko ndi awakmu? Mulai kerja iku mau lho, kate mampir tuku es. Lho alah wis kerja ae. Kerja nandi emang iki? Terus kerja men, usaha golek doe. Men, kon lungguh sendepelan kancamu klub pegel mbok celuk kok kono mau. Iri ta. Wis, lungguh kene gak apa-apa, ijol ta. Iya wis, kancamu ki pegel mulai kerja. Sakno rek. Ya wis, ijol. Wis. Weh, enak ya lungguh kene karo sendepelan angene isis, kon makane ngantuk. Oh iya ta, oh ya apa? Ku enak ya. Aku tamat. Ngantuk ta, lek ngantuk turu gak apa-apa. Tak kancani sampai subuh. Ya wis tak turu aku. Oke. Coba arek-arek bikin aku pantes ae gedange mau digocali karo Ndut. Kapo? Kari. Cuk, matane titenono kon wong gerang mbok bikin.